Aku ya keket campuran ki nek radi. Popok iki kena udan yo longsor. Duh, dalane arep ngirim. Angel iki. Ngene iki udan biar siap nek longsor ora karuan deh. Keren-keren dong. Marah iki. Lan sik lho, Pak. Ki sarapan. Ya. Ana kono. Ya ki. Sik anget iki. Pengeluwe nek mbuh. Gak iki tangan kula matok lho. Iya. Duh. Lah sendoke ndi ki nek iki? Aduh. Lali aku ki mau berarti. Wis tak lebokne lho koyone. Beh lah karepmu ki piye? Lah wong tangan kotor tok kaya ngene kan ora nggo sendok ki piye ngono lho. Ya jenenge lali lho. Wong lali mangan kok sendok ngene apa? Aku kon muluk. Ya kan nggo tangan iso ning kono iso. Sur lah, aja apa kon aku kon muluk kon kaya kirek apa mangan kaya ngono ora nek sendoke. Gara-gara sendok kok ya ngono men lho. Lagi kok yo. Jelek nek kene sing. Jelek kene malahan iki. Ya, tapi kan gara-gara sendok karo tangan kan iso. Oh, sendok. Karo tangan lo iso. Sesuk kowe lawang wis luwe malah. Ya kan iso ning kene iki lho banyune resik. Banyu kotore kaya ngene kok malah mangan kok kon kotore kaya ngene awak es glundut kabeh kok malah. Ya jenenge lah lali. Lali. Lali apa? Kowe malah rasa disini iso. Wah, jan. Iki jan tenanan iki arepan iki. Ngerasa di sini kan iso. Kira ini para iki malah bikin kemasan. Ya aku lali kan. Lali-lali lah pokok mangan. Ya iso karo banyu kuwi lho ning botol. Iso karo banyu ning botol lho iso, jiko setitik. Wah. Iki. Aku ya keket. Terus manuk kowe iki. Aku ya gregeten. Oh, iso karo banyu ki lho ya enek. Wong kok Rasa nesu-nesu. banyu kaya ngene ndhotok kon kok iso. Banyu mang ngombe kuwi lho, setitik. Banyu ngombe ndi? Lah kuwi mau aku nggawa. Enggak setitik-setitik nesu, setitik-setitik nesu. Ngombe kur sak ipet kok. Aku lali. Lali wae sesuk. Ngono. Wis nano. Yang karmu arep sarapan kono ra kono. Kono go balik iki anune iki. Apa iki? Gonen dhewe. Kok malah ngeciprit kono. Oh, kan go balik gontok malah. Arepmu. Terus kowe kan go balik badai bontot malah ciprit balik karo nggo sapa?